assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Dinda Farsha Vlog. Hari ini tuh mau jenguk anak-anak ya teman-teman. Aktivitas hari ini, lu ya awore kita mau renang. Ada sekali, enak bar, enak deh dulu. Awas. Kalian ngono dek, ada Caca, kalian ngono dek. Awas tiba dek, ada Caca, awas. Ya kesenggol Mbak Lisa, tiba. Kelep. Lha nang ngompo gak apa? Siapa sing kelep Din? Lah kok iso kelep iki terus piye? Gara-gara bake nang tengah lah, arek iso tengah kabeh bake ucul wong lan arek putu. Lu mosok sa? Dinda pacit kelep. Ya iya ta Cak, ya ampun. Oke yo keter bisa. Ya apa iku Jajan? Itu banyu iki. Banyu adem. 1, 2, 3 ya, apa tidak? Enak guys. Lah terus Farsha apa kok numpak bak iki Farsha? Aku iya. Ya kali. Ya. Lah. Cak iki Cak, beneran Cak atau nyemplung Cak? Sapi kepiye Caca? Delok. Banyak adem. Nih sawas nih. Oh, gak isi terus. Jangan lupa rek yo, tekan tombol subscribe, like dan komen. Halo teman-teman, ayo kita berburu ke sana. Sama gini, ayo jebur ayo, ayo satu ayo. Tiba so. Gak usah. Ya. Ayo Mbak. Ayo Mbak Dinda. Mbak tuku jajan. Kok tuku jajan ra nggo dhuwit kok. Tembak jajan tadi aja. Enggak. Ada Caca lapo kok ndok bak iki mau, Dek. Dek, sampe ndok bak mau lapo? Kok iso kita tambah anak-anakan iki? Dek kan Dek, jangan lupa klik tombol subscribe. Oke. Cah, piye Cah? Jangan lupa klik tombol subscribe. Ayo, nang mentas ketemu awek. Ayo. Dek, sing kelep mau sapa, Dek? Sing kelep mau, Dek? Baju sampai sini. Ya, terus watu-watu. Duh. Kelep nggak, Sep? Dia harus dimuti, harus tiba. Sudah kelep bocah kok. Ya Allah, sebret kok goblok kok sebret ki ya. Arek. Tiba Saf. Ndak Saf tiba kok Dinda. Ganti nih. Guys, kita mencoba yang kayak sinetron itu.
Ayo gini, Mbak. Ayo, Mbak. Ya, gue nak telak Ya. Dua, tiga. Sampai guys. Guys. Sampai kantongku melorot. Ngomongin mbokmu ya. Randu salin. Sampai jumpa lagi guys ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah teman-teman.